Ketemu maneh Lur, ambek Kartolo CS. Saiki judule Koyok Dadung Mlontir. Nah, ceritane dimulai Sapari ambek Sokran bedek-bedekan. Seru Lur. Terus ketekan Susiati ponakane Sapari sing kepingin belajar ngedung. Lagi enak-enak ngedung, Munawar bojone Susiati teko. Susiati dikongkon mulih. Acara belajar ngedung malih buyar. Opo sing kon gawa iku? Gawa buku kan. Oh, nota utangmu ta. Ora posi kok nota utang iki. Wong nota utang kok sampe nek embong-embong ri. Iki gak nota utang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebeb. Kok iku dadi opo ri? Wong potonganmu kaya untal. Nanti mbane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyandra wong gak gelem ngoco kupinge. Lah kon niku lha potonganmu lho. Kon niku gandengen ta potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku. Ngene lho, Gran. Aku wingi ngene tiba ngono. Wah, omonganmu serekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki. Aku lek jange ngelamarno iki ta. Ngelamar arek Pak Ginten niku ta. Oh, lah opo? Ngelamar apa? Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri kan. Kon niku lho. Lho, wong masa kena semono. Alah, kena semene ta. Lho, wong nasib-nasib. Wong gak mesti bapakne bodoh anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho, anake ya nguli. Ayo katambah nemen ngono. Lho, meneh-meneh lek dadi mandor ah. Dadi kon iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Mantri kehewanan. Mantri perkewanan. Iya. Oh, kon niku ri gak cocok ri. Lho kok gak cocok ya? Apa cocok-cocok terus iki, Kran? Mas kok cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta. Oh iya klambine putih ya. Klambi putih, celanane putih, sepatune putih. Karo kaos kaki dikabur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, nek mentale kuat ngono masih mempelajari apa elak tercapai. Waduh rambutnya dibiyak ya. Rambut saya kan ada dibiyak. Iya tapi peplek bisa. Iki cewek biyen. Rambutnya dibiyak. Lho kok jelantar ya ri. Oh ambul. Kok jelantar iki. Jelantar wong stand-pad kok jelantar. Temenan ta kon iki? Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon iku ngerti sih ilmu hewan iki? Lho, ngerti. Temenan ta kon iki? Ngerti. Pira sih jumlahe kewan-kewan iki sih? Oh, akeh kan? Tuh, temenan ta kon iki ro? Iya, ro. Sik, wedhus iki pira sih wedhus iki? 35. Pira ri? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi. Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri kon iki apa sih kok malih nanggone ramalan kon niku? Nah, sapa sing jumlah Lho, kewan sak dunia iki lho. Enggak ngono, aku lak takon kewan-kewan iku ya dibagi berapa bagian. Oh, iku ta. Petang macem, ciri khasih dhewe-dhewe. Oh, ciri khasih dhewe-dhewe. Iya, kewan niku ana sing kewan iberan, berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Heeh. Kewan sing gremetan. Lho ono keran. Nek kewan sing iberan iki? Iberan niku koyo dali lak miber ta. Oh iya. Gagak. Iya. Kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Oh, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situk loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan? Berangkangan niku akeh sapi. Berangkang, kebo berangkang. Iya. Lah anakmu cik tas mudun lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu titik apa nang anakku iki kon niku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan kan. Apa? Akeh. Apa ae? Kelabang iku gremet. Oh, kelapa gremet. Iya keluwing. Gremet. Cacing yang gremet. Ya, terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok yang gremet. Ala apa tanganku gremet iki? Lah kok ndelok winginane ana tim-timan sawunggaling. Apa terus? Wah, lah ana wedok kon gremetin. Oh, tapi aku lak nyilih korek aku. Itu mono ana wedok nggo korekan. Mosok kena semono wong jange nyumet lampu tak silih korek. Waduh, kan. Apa? Wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omonge aku ngerti. Lho, semut iku padha menungso iso ngomong semut. Wah, ri omonganmu kok semut iso ngomong ya apa omong iya, kan tak kandhani. Ya apa sih? Sekolah gak krungu ah. Gak. Sajane iso ngomong. Ya apa? Mangane semut iku nek mlaku mesti bendukan sirahe duk. Terus iku balik. takon. Iya.
takoni mesti ngene. Iya, Pak. Piro ya regane bahan bakar ini? Oh, kon niku sampe semut ro regane bahan bakar kon niku kon niku. Takon sing genah takaran. Sing saiki aku takon ya. Iya iya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat utawa dibutuhno ambek Bapak dokter? Ayo. Di India ya kewan sing dibutuhno masyarakat itu. Iya. Tawon. Lah kok iso tawon? Lho iya sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi Lanane tawon iku ana entupe keran. Ngono dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe Mesti ana madune. Temen ta kon? Iya, gak selamat iya kan. Dadi ana entupe ana madune ya. Ana entupe ana madune. Lah kena apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking ta? Iya, lantup iki. Kok entup ta? Heeh. Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Oh, sopit ya. Sopit iki ya. Iya iya iya. Tadi sopit ya. Sopit. Lah kena apa? Piting iki ana supite gak ana madune. Ayo. Sopit ya. Heeh. Bingung dah ning. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono ana supite gegere ombo. Lah nek gegere iku ana lemine. Oh, dadi Gendong lemi ku. dadi piting iku gegere ombo ana lemine. Iya. Saiki aku takon iso dadi ahlimu. Enggak. Lah pamanmu gegere ombo kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Pamanmu lagi. Iya tak jawab. Anane pamanku gegere ombo gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kenapa lemine kok entek? Dadi sedot bebekmu. Kon mari Kon mendal. kewan malih nang paman-paman. Kon mari mendal nang aku kon niku. Takon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon, kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan begaca sugih? Iya, lahir procot digawani oma mbek makne. Kewan. Iya. Mangkane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, bekecot iki nek mlaku omahe digawa. Hmm. Lah apa sebabe bekecot iki mlaku omahe kok digawa? Lah saiki tak jawab dhisik ya. Iya. Aja ade takon niku. Gak apa? Kon mesti tumur kadang-kadang bekecot iku kok omahe suwung akeh. Bekecot gano. Lah ya apa? Nah iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, nang ndi? Iku bekecote iku budal transmigrasi. Riyo. Lah nang jengkol iku. Oh, bekecot kok transmigrasi kon niku. Lah saiki takon sing Ya iku mang bekecot. Omahe digawa. Apa sebabnya kok omahe digawa? nah anane gak digawe iku dikon kontraki nah. Lah aku kontrak sama bekecot. Kok kon niku. Nek mlaku. Lah anane digawa omahe iku lak wis diambek iku konang iku lho, Kra. Lah apa kok Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, tadi ketok konang nggawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabnya konang kok nggawa obor? Wedi kalau mandingan masang jaring. Lah apa sebabnya kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku, nandak-nandak. Apa sebabnya gantungnya kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Lah apa sebabnya kok ada tabuhan? Lah anak percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Lah oleh panakamu. Oh, boleh penakamu. Ponakan. Kupingmu silir kon niku. Loh, cari. Lho, Sus. Iya, kok sampean nduk kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok kono. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok iki. Loh, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Sukran. Iya, wingi ku lambe luru kembang boreh. Pingirane ya ngono. Iya. Dikrobong arek cilik-cilik. Adane tak Cak Sapari melok kemi dibedes. Ah soalé Sus, kan kon niku bedese. bola aku tak bola syukuran. Mbok yo golek nyambut gawe liya. Kon niku lak Lho. terhitung ponak aku sak yo mbelo aku sih kok syukur sing Gak dibelan. ngono ne sih ket biyen kulite kok pancet coklat ta. Karepku Sapari tak kon gebek kreweng ta. Denggolmu gak tahu digedhek traktor. Cak, sampean saiki nduk endi nyambut gawe apa? Baireng gak ireng yo nyelang kulit. Ngono. Aku ndelok Cak Sukran iki kuning. Sampeyan Kuning apa wong arek koyo kulup ngono kuwi. Kuning. Kuning. Oh, untune kuning. Wah, Untumu kuning. untu. Oh, nggih patik sing nggih patik kok. Wah, patik mare koyo Maryam ngono. Cak Sapari. Iya. Aku wingi tumon sampean. Kok endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta. Iya.
Lho lah opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok bagan nyorong. Lho iku duduk kursus mobil. Oh, Iku gak kursus iku komersil goblok. Udan-udan iku golek. Iku Duwe. prank iku. Masalah cak ojo lara ati sampean yo. Gak tau lara Kudu ati. sampean wingi lho. Iya. Gawe kodong kloso. Niku Kayak sono kono ta sampean. Niku kumat gendenge. Sus, kon kok iso ngomong nang bojo-bojo. Bener, udan iku lho, udan Niku gak kloso iku mono payung moto iku. Oh, payung muto. Katoke kaya kloso. Heeh. Lah sampean apa sih pancet anu? Iya, saya pancet gendeng. Oh, nek gendenge ngono wis ket biyen cak Sukra. Iya, kadang- Piye ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku kaya manuk jambul ngono. Syukuran iki nek ngilokno kancane tas ae. Gak malang tok. Gak malang tok, kadal ya doyan. Ngene lho, keren ya, ambek pon aku ya. Iya. Nggonono embong aku tak mulih dhisik. Alah, bangun Wah, kon niku dadak ngilokno kancamu kon tek ngamik kurang golek. Nek timbangane aku sedih ngono lho. Awak dhewe aku lak sik pancet ta. Iku lho kepengin nutupno kesenian Jawa iku lho, Cak. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tahu duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku panjenengan. Diwuru isa ta? Iya parikane ijo-ijo, molok-molok, underwalk ngono. Iya. Ijone kok lak keterangin mulu-mulu. Nek andere ngono gak apa-apa woke iki lho. Oh ngene kata, ijo-ijo, mulu-mulu underrock ngene kan. Tutuk, Cak. Ya Ayo, Pak. Cak, aku belajar ono ngedung ya, Ngedung, Jajuli. Cek Iya. gak mati kesenian Jawa iku cek mati. Oh ya. Ngono lho. Ya. Kan kon lak biasa lak iso kan ngitung-ngitung kan. Oh ya. Masa kon kalah mek pitikku kan. Petik wis ngitung. Pitikku ku wedok nek kepethuk jagung ngitung. Mari kon jagonge tekan demek. Sari kene ulangan hari. Ya, ayo jajuli ya. Ngitung ya. Nek munggah ora munggah ya, Cak ya. Ya. Nah, tembeane yang ngono. Ngene ta, Cak. Pokoknya jingkitnya nih. Iya. Jadi teman. Syukur ning lanang mburi aja. Seneng aku. Ya. Yes. Diangkat. Aku salah sak manggise kemundo mateng do bola. Wis isa rene rek. Kon mene ayo amen ambek aku ya. Wah, iku lha opo iku? Wah, ngono enak-enak. Opo sih sistem? Aduh, apa lho ono wong edung enak disetet iki lho. Melok dabukan kan. Iki bekake sapa sih rek? Iki lho ya apa sih iki awake kuru kaos iki gedene. Koyo gawe saya. Kon gawe saya kon. Sapari ambek Sokran wis jelas. Bendina kon nek muruki bojoku, kon nek tak Lapo, Cak, lapo? kon nek tak kon nang pasar sih. Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedes belek yo. Bojomu wis ngomong war. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso, ngono lho. Gak iso. Kepengin kesenian Jawa. Ket biyen iku antuku iki, antuku. Antuk iku apa sih? Antung. Antuk iki sing muruki lho sing Sing muruki. muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak Aduh, gak gak iso. Gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener? Mulane aku mangan mangkok seret tenan mergo sego jagung gak dodo. Sus. Hatiku gak enak. Bojomu ta. Bojoku untune sik tak selepno sih. Ya apa iki kelambi kene gak selangan ae gak ngono. Sus. Nek, Temenan ta iki bojomu? iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane aku. Sus. Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis kon ya apa nyengkreh. Mulia ae. Ya wis, Apa? mulia. Cak Sapari. Saya nyengkreh ambek aku kan sih.
Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Lah apa? Gadekno celana niku ta. Biasa kono iku nyekel lho niku. Nek kupang gak ono tampar elek-elek. Kayak apa? Ilat ku tak kamu nawari lho. Iya, bunuh diri nang. Mulai. Mulai ambek aku, Sis. Ngomong kan niku. Lah ya mulai ambek aku. Cegak tumen. Mulia-mulia bojomu gunung-gunungane wis anjlek. Ya lah Sekali tak surupe nawari gak usah muring-muring wong atas sih. Karek sak gongan tok ae lho kok. Ngomong-ngomong gak murang-muring wong jarane bojo pengesane rendang-rendeng kaya ngene iki. Halah ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon niku. Halah. Tapi gak re, Cak Sapari mangatik gremet barang lho. Iku apa? Tangane. Wis nyeng Yesus kon. Ayo mulai. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat. Nek kon lelesi, jagatmu kukut dik kon. Lho. Sampe kon kepingin tak balekno nang gaman kelanggengan akon. Kon sampai di situ. Kon niku dadi apa kon balekno Wis ayo nyengkir. Ayo nyengkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kon nyengkir dhewe bojoku ta. Awake bongkring. Apa bongkring dhewe? Kayak klothok tawa. Bojo nyengkir. Arek nyengkir. Dadak dirubung laler. Kastini ambek Basman bojone tukaran get, tapi lucu. Akibate Basman lunga. Aku nek ngrasakno bojo iki suwe-suwe dadak ngenes dhewe aku. Kate muring-muring ku gak wani. Gak muring-muring suwe-suwe awakku dadak mimpes. Lah ya apa lek gak sumpek wingi ku pamit jaga. Budal jam 8. Sampai sedina gak mule, Roro teko kulon wis kumus. Iku lho teko ndi lak ngono. Ngono nek ana wong muring-muring jarene rewel, cerewet. Iya. Aku wingi katut rauto. Iya. Wah katut rauto teko Lumajang. Bek katut kebuak ngene lara-laraan kono. Lah apa kebuak iso larahan aku. Ngawur ae kono iku. Kok iso iku lho wong wis gerang, wis tuwa kok iso katut prauto iku lho goleki apa? Iku lak asale prauto mandek ah. Ngeban. Aku ngewangi. Bareng ngewangi, monggo pas nek nunut, aku nunut. Watut nang Lumajang. Mbak bingung aku rene. Lah apa kadek mulai? Lah gak mulai apa duwe rompok rene. Ngerti nek duwe rompok. Ngerti, Dik. Yo, bare kon niku. Wis mateng segone. Apa? Wis mateng. Takon sego? Iya. Pangan kalau wakule. Satu tikus piti aku mangan bakul iku ngawur ae. Teko-teko takon sego. Iya. Rumangsane ninggali dhuwit ta? Terus gak ninggal dhuwit prosoku lho. Bek kon gelem torok. Gelem torok. Bagusen. Iya. Njaluk wong wedok torok ki lho. Padahane koyo ganteng-ganteng Lho nek prosoku gak ganteng. Aja iling-iling koyo irunge sak kentongan ngono wis. Arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kon niku. Masih irungku gedhe ngene kon nyesrai wae. Oh, apaan kok? Kadung wis dadi diapakno? Lah iya sampe diwurungno. Nek nyacat wong tas-tas irung gedhe winginane jawal-jawil tak sakno apa takno. Apa? Ayo cipok-cipokan. Blas. Apane? Kaya arek enom ae katik ngomong ngono. Gerang wis gak ngono-ngonoan wis gerudak-geruduk nang wis. Borongan, kok ngawur ae. Gak ngono saiki kon iki lho. Waduh model gak karo-karuan kon. Temenan gak karo-karuan model mbak iki. Biyen gak ngono. Saiki pulih koyo ngene. Ya sik karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa?
Aku lak bojomu sih. Wis seru. Ngerti sing darane bojo. Bojo tembung sanepa, bojone bojokan. Siji barek garwa, garwa sigarane nyawa. Siji barek garmun sigarane tenung. Oh, ngawur ae. Dadine nek awak dhewe iki bojo. Iya. Sampeyan ngomong bojo-bojokan. Iya. Ya wis enak ngono bojo-bojokan ae. Nek Ngancam. kober ya dadi bojo, gak kober ya wis. Loh, gak ngono kok kober-koberan jebulan rek. Kan iku rumangsamu ya apa bare aku ndelok apa kon bare aku iki. Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot barek kon iki. Saiki ae dadi bojo. Kon ngono ngerti ta? Apa oh? Derajate wong wedok ngono swarga nurut neraka katut. Kok iso iku lho. Lah contone saiki ya, iki tembung saupama. Lir pamane, asung lilir akeh tumane. Tembung saupama ya. Nek aku dadi lurah, celukane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik kon celukane Iya. Bu Carik. Lah nek aku nyambut Saiki? nyambut gawe water ledeng celukane kon budeng. Opo kon iku? Tapi entah jeneng wong wedok budeng iku. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Wong wedok iku ya trimo oleh tok. Lah iya, gak isin aku nek geger bare aku lho, tangga pating kerintip iki tangga. Ngerti aku. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki mu tangga cidak, wis ana paribasane. Gedhek ana mripate. Cagak ana kupinge. Kon. Kok tangga sebelah iki kok ngono. Kok ajare kon iku. Ya iku ngerti ya. Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kon. Temen pisan iki dadi bojoku. Menesuk leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa kon mbek aku. Oh, kok Blas. Sampai disemoni wong kaya ngono iku, ndodono ya iku. Lho tutun apane? Sampeyan kok ngoco, irung sampean iku lho sakmono. Arek lek ngancam irung ae arek. Ngono kan bina gelem ae yo an. Odakno. Wis saiki ngene ae wis, tata kerbak kon. Tata kerbak wis aku rumangsa Ya isi apa? kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono ae wis. Dhewe ngono ae wis. Lah pancet bulet iku, urap maneh jenenge. Lah ya mumet. Ada kon iku. Ya encelak salah situ, aku wis pegel bendino awakku sampe koyo ngene. Ya aku wong lanang Dik ya. Oh, kon koyo wong wedok. Wong tak tunggu iki sawangan aku rai gedhek karo isin. Wis Iya, ngono Sik. omah iki. Omah iki ngono wis. Aku tak ningkri ae wis. Singkri ya. Ya wis. Kati Omah. apa iki? Lah, Kati apa? Lah kok bekecot nggowo omah. Oh, takno ngono omah iki. Pek-peken. Iki lho, bawaan iki. Apa? Sepatu kari CC. Oh, diapuramu. Gresial kekiran ae. Aku tak ningkri kok kene. Wis aku tak metu, aku gak pamitan lho ya. Lho, nyangking apa iku? Apa kertas tok iki kowe. Bojo nek ngono gak kapok, jane aku wis abot. Tapi apa wong bendino manasno ati. Senak urip ijen. Kartolo ambek Markeso tukang becak omong-omongan. Terus Markeso ngidung garingan. Mari ngono ketekan Kastini sing kate numpak becake. Tapi wurung, mergo ongkose gak cocok. Terus Munawar ya teko kate numpak becake. Munawar ya wurung. Male Kastini ambek Munawar kenalan. Daso. Apa, Dik? Penae niat becak ta niat turu lho. Mosok sedina turu tok iku gak narik-narik iki. Ket mau kowe becak ket mau gak ada sing ngenyang belas sing meng. Lah mbok deret-deret ngetan kono apa? Ngapa ngabote ra becake kok. Lho gak ngono ya dipancal ngetan rono lho. Dapat gak ngono wong becake tambah numen tambah suwe tambah iku lho. Apa? Masalah aku. Mbah. Kok aku nglakono becak iki suwe-suwe tambah nemen awakku tambah gepeng. Lang becak ngidung ae, ana penumpang gak ero. Lah kata orang ngitung ya apa gak le duwe. Seling sih penang ngitung. Eling. Siapa sih, Bang? Zaman biyen niko. Garingan ya? Iya garingane di metabuane. Siapa coba maneh? Pariane ya apa monggo? Bariane ya. Ya. Taro derung jam. Gak enak iku. Ya apa? Entak bom gak cocok. Ya apa? Enggak di kernet aku. Iya, siapa? Ngene. Ya. Ya apa rek kaitane mare.
Iyalah tak mulai timbangane sepi iki mang ya apa becak-becak ya durung ngetrek blas. Tak kidungi ben ana wong mara. Monggo mulai. Tak kidungi ya. Nang dong dong mendeng nalung nang Kula ana sego pecel liwat ngono utango ya, pek luwe ta wetenge. Lah ono maneh wong ape ngidung tak umek kae kono. Siapa apa sih? Didik sih apa sih? Didik. Wong api-api kayune petik wong diopong kano atune. Ayo timbang mancal soro-soro mbok mumet maneh nduk ganggang kono apa. Kowe niku lho jare kon becak aku saiki becak kon nilono maneh sumpek aku lho mesti kon niku lho. Gak mentol aku. Si enak suarane. Suara lempitan iki kok aneh. Mulane kalane sepi, kalane rame, sebab ayo padha iku lansa bareng. Aku ya iso lek ngedung ngono ae. Masa Apane? elek kalale. Wong suaramu Wis wong suarane dicemetno karo banyak iki suara lempitan lak ngene wong panjenengan iki wis tuwa lho. Kalau penumpang lho. Oh iya endi? Kalau penumpang. Endi? Oh wong usung-usung. Oh usung-usung lho kan. Mosok wong penumpang kaya ngono. Lho, iki lho, iki lho. Lha iki apa sing narik aku apa peno arek wedok iki? Waduh aku mari lah. Engko peno mancal munggah titik semaput glondong arek wedok iku. Kalau Takono. Melampat aja. nggih melampaning. Ya wis mlaku wae. Lah meneng apa lah aku menawani penumpang. Teng pundi to ning? Kula. Nggih. Mriki lho. Jalan ikan tongkol. Ikan tongkol. Waduh. Mbok sampean memberikan banting napa? Wong ikan-ikan iki napa ikan-ikanan mboten enten ikanan kok. Pundi jalan ikan tongkol mboten enten. Lho ya napa sih daerah lor niku lak ikan tongkol. Oh, perak niku ah. Daerah riku kuwat ta sampean? Gak kroso. Rono ya golek sepatu sing pernah ya apa telumpah ngene. Lah iku digemancal lak merucut iki. Enggak lho iki panjenengan tak gapit lho. Piro-piro lek gak gelem aku sing anu ngono lho. Oh, ku ngatak kae ngono. Sawangane kok gak pantes ya. Pinten sih Rika? Oh, mereka larang ning 1 juta. Ya napa? Ngono. 1 juta. 1 juta. Nggih. Sampean kula palu dhisik. Aduh. Ayo tepak sing jahat iki ya. Coba coba jahat teman. Penumpang opo iki jahat iki? Tawan ono sing bener Sing iki biasa. dinaoten lho, biasa. Ayune wong. Lho. Ngomong napa? Anu arek niki lho kartolane lho sing marahi. Sak temene pinten ya anu? Biasa iki. Biasa. Pinten? Pinten biasa? Lah kate ngomong kok ndelok sandal ae. Ketok sikil dipiteki ya wis mblero kabeh gak Pun 1000 mawon ning ndiki mriki ning. Alah pun biasa ae. Kula niku pun biasa Pak Becak nduki mriki. Pinten-pinten. 50. Lho. Numpak becak 50 kok mlaku po. Numpak becak ngenyang-ngenyek. Lho, ngenyang 50 dadak terus mlaku nglendhek lho. Apa? Wis gak numpak wisan. Ben kapok. Oh, anjen arek lalatung golek-golek. Iya panjenengan arekku golek-golek ada apa-apa kok. Lah iki lho, iki lanang iki nek kuwi ya. Iya, lanang. Rebut-rebut lho, lanang iki lho. Lanang tek muri. Kaose Anu lho. kaose. Kliru kabeh aku. Wong Sapari gak nonton nduk kene ora ri ae. Sapari wingi anak nonton nduk kono. Halo, Pak. Nganggur Dek becake. Nggih. Sampeyan pretel ya? Kok ngomong kan niku. Sampeyan takoni sinten pun ya? Iki rene mlaku-mlaku. Oh, mlaku-mlaku tan Pak Becak. Lho gak ngono, numpak becak tapi terno. Markeso kepethuk cacakne.
Ri, kono melok Ri, kono nonton kono Ri. Iki kanca sampean. Nggih. Sapari pancen terlalu. Iki ado cedhok kok ngelirik ah iki. Iki gak ngelirik teko pabrik goblok. Isalah kaitane ngilinge miring ada. Setir. Kok iso jaring gilinge miring lho ya apa? Sampai takon arek ngelirik gak kero kok. Keputran tunjungan pinten? Anu di charter napa? Wis tah cateran jam-jaman. Biasa, Dik. Wis digawe ijiran pancalan mawon ya napa? Sak pancalan 50 cc. Tapi ndelok pancalane, Dik. Nggih. Nek pancalane rada rusak ya aku ongkose gede ya gelem. Tuh men sampeyan tukang becak pancalan niku. Ngoten nggih nurut mawon. Pun 3.000 ya napa? Pira? 3.000. Wah, wis. Kayak karo geret-geret ngono. Mun kadek geret. Lho ana engko sing digeret. Napa? Laran pasar itu. Mboten mbek geret sepeda motor. Gak, wis wong tok ae. Pinten? Tapi tak kandhani ya. Nggih. Becake mlakune aja banter-banter, santai. Oh santai. Iya. 3.000. 3.000 wis dadi wis. Wis kelek wong ngene gak iso mbayar paling Lho, mungkin ngenyek. terus melayu paling. Ngenyek. Ya apa? Aso, moten Iya, aso. loh. Moten Aku gak mat. Tau ndak 1000 gak gelem. Gak gelem ah. Lho njane aku ki niate mbejok. Wis kan numpak. Pancene apus-apus tok wong ketara nyang rono iku lho, nyang tretes. Yang tretes. Aso, Nyang tretes anak aku gak gelem ngemot yo. Iya. Iku mang dagelan. Oh, dagelan. Lak padha. Padha ae gendenge. Paling-paling mudun wis matur nuwun. Oh iku munawar iku. Aku munawar. saking kacamata ireng ya. Wah, koyo londo sewame. Londo tapi gak keramut. Wah, bener iku. Ati nandar ditut lho. Oh, Ayo, anu ngetut arek wedok iku mang. Iya, untuk Ayo, arek ditut wedok. kodon ya. Ayo, Arek ditut, wedok ayo. mlaku ngetan, dek mlaku ngetan. Heeh. Ah ditutno. Aku mancen to, yuk. Yo, ayo ditutno ayo. Lah iya, wong becak kok macem-macem. Gak numpak becak gak patek. Napa sih? Masih gak numpak becak sawangane. Lah mesti kula mlaku kajengilan apa sampean? Lah ya lan apa sampe nyemoni? Sing nyemoni sinten? Wong kene ngenyang becak 3.000. Kok krungu ae lho ambekan kono ambek kene ana wong becak nyaut becak. Cek landhep wis strume. Iku yang ngene, wong wedok kupinge tengen men. Yen saya ketemu ndi, Dik? Kula Nggih. sing teng jalan Kantongkol. Nen, Kantongkol. sing digoleki kok gang iku tok ae. Napa sih? Mboten ngoten iki kan dorang tah napa. Lho aja jujukan kula nggih mriku kok. Gampang ya, Rek. Lan apa sih sampean sawangane kok guyang-guyu? Mosok, Dik? Mboten tahu kepethuk sepisan mosok kajenge merengut mawon. Oh nggih. Ngenen saene. Nggih. Tepangaken. Nggih, sinten? Kula Nggih. Tini. Oh, nggih. Sampeyan sinten sih? Kula ta? Nggih. Niku. Niku lho. Niku sinten? Arek niku lho. Mboten kula menawar. Oh nggih, cawar. Nggih, tempun Dik. Lho tanglet malih ya napa sih? Mboten ngoten. Sampeyan niki niate mantuk ta niate mlaku-mlaku. Mboten teng kanca kula. Pun mriku ah. Teng pundi? Teng tunjungan mawon. Oh ngaten ta? Nggih. Jane kula wau pun ngertos sasarane. Nggih. Sampeyan semerep tukun. Sampeyan ajeng nyasar mriki ta? Ya napa? Ajeng nyasar mriki ta? Kula kesasar sing metuki sampean. Sampeyan semerep tukun 6. Oh niku. Lho Napa asih? sembarang wonten Dik mriku. Nggih pun suwe wong toko. Monggo tang mriku. Lan apa? Ndelok wong tuku. Kok sampeyan niku Alah sangano beke ta. lho iya tak Diencip-encip apa-apa. wis ta sampeyan nek delok sandali kurang apik, Dik. Nggih. Tuku sandal sing duwe sitok tapi sing larang. Pinten? 2.000. Enten ta sampean? Lho sepatu ana sing regan 75, Dik. Sampean kuat numbasaken. Lho gak kuat ya wingi iki sing tak rombengno tok papat kayak iki. Sing dituduhno kok rombengan. Tuku anyar gak iso iki. Sampe nak kandhani. Nggih. Wis ayo mel aku tak tukokno. Ngoten ta? Iya wis. Beres nggih. Apa perlu sampean belanja tak enteni? Alah padha tuwane mon. Engko nek ditakoni bose Nggih. utawa Bos sinten? lho gak ngono, ditakoni juru tulise. Nah, uangnya mana sus? Nanti dulu. Itu apa teman saya di muka. Tak bayari wis. Saestu nggih. Iya. Mriko ta? Wis rono wis. Monggo.
Lho. Saso. Apa? Wis. Iya ta. Lah apa becak peno kok jegur got. Oleh nginceng wong sirsiran becak kejegur got. Makanya aku mau ketepaan iku mah. Tak kali iki apa kali cilik lho. Wah, arek wedok mong keblobok lah padha gelen deret-deret rono. Iku gendeng kok iku. Panjen arek wedok mang, Bu. Panjene ya ketepaan. Jane rada lodung ya. Iya lumayan dicik. Cuma ya kok iso kena munawar lah ngono. Dijak nang tuku 6 apane? Iya 6 iku. 6 apa? 6 iku naam iku lho. Apa itu kok apa? Mbok gak ngerti. Paling-paling ya dikoyak tok bae. Panjene iku tukang koyak kok. Minta ambek aku. Sopo jenenge Munawar? Munawar iki. Masyaallah, kat biyen wis suwe. Lho, tau kena ta ono? Tahu Kena piro? Kena. Mbok kok sampune. Lali aku. Lho, Kena rene. lah peno iku isa. Arek iku golek petuk ya. Iya. Ayo dijak mlaku-mlaku ya. Iya, ayo. Arek wedok mang, bek meno gak gelem karo Munawar ya. Iya, mbek awak dhewe mbek awakmu ya. Ngono ya. Iya, yuk. Ayo cikat ae, karuan. Lanjut ya lur. Basman sing minggat kepethuk Susiati, padha minggate. Terus janjian kate kawin. Bareng Susiati nyengkre, Munawar teko. Terus Susiati muncul maneh. Mari ngono, Kastini yo muncul. Wah, tambah seru lur. Simaan sampai petak yo. Enak ngene. Urip bebas. Duwe bojo kan ditata dan ngejak geger tok ae. Sembarang enak wong bujang kok. Wong bujang wis keturutan sembarang wis ta. Masih masak mangan keturutan. Pis goreng ya goreng-goreng dhewe. Pin wak empal ya ngempal-ngempal dhewe. Pin wak endok ya mulane. Wah, kesempatan. Waktu terluang tak gunakno mlaku-mlaku. Sopo ngerti? Be ono rezekine awak. Enak. Lho, arek wedok. Sopo? Ati sumpek-sumpek. Wih, arek iki. Bojo gak Jawa. Sing penting objek. Kuno Dik objek iku Dik. Bisnis ngono Dik. Apa Dik? Benar Dik? Kula ta? Iya. Kula. Iya. Adenge ten Jakarta. Wah, roke kelewuk. Abla Jakarta. Kacau keadaane Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon melukai atiku lho. Temen. Mpun semerap nek sampean niku ngomong temen. Mosok sampean niku mbujuki. Lah iya, soalnya ngene sih. Wong kon iki mang ijen. Upama kon duwe bojo mesti ambek bojomu. Wong duwe anak ambek anakmu. Sing pen ngono ya, tujuan nanti sih. Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene. Gak main ngomong ngene aturane. Wis geblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelok wong irung gedhe lho perlu niki apa? Non, Perlu niki apa? damel tontonan. Lho. Sana orang ajaib nek iki. Gak selamat kok arek jadi. Lah saiki aku takon Dek ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dek? Kula ta? Iya ya. Kula Susiati. Oh, Susiati. Nggih. Kau terkenal dari aku ya? Empun Sapa jenengmu? Baskom. Lho ya ngomong. Arek kok. Kok iku ya apa sih kok iku? Kok jenenge Baskom, jenengku ngono Bajul. Bangka. Bantal. Kok iku masalah. Napa? Aja mencicil lah takoni aku goblok iki. Sinten? Bajak. Iku lho jenengku Basman. R niku napa rombengan? Lu rombengan. Aku didik Raden R ngono. Napa? Maksude ya rakyat Basman. Ngerti ya? Oh, ada. Sampeyan nek ngoten turunane bangsawan Oh, anu. Dede, Lah napa? ya biasa, rakyat biasa ngono. Oh, anu tasik keturunan tiang bakul bakwan. Lho, Pak Uwan ta lho. Masalah iki apa sih? Gak ngono, lah omahmu ndi, Dik? Kula ta? Iya. Mboten kula beto. Gawon kok bekengking ya. Ngawur ae. Kula niki bingung, Pak. Lho, kecono Bingung. cagan bingung. Enak.
Ora kula cagak nek bingung. Kula niki geger kali bojo kula. Oh, geger. Nggih. Padha aku. Mun kadhe ngoten lho. Wis ta padha beraci. Oh nek ngoten kula rondo sampean duda monggo pun nang diselesaikan kawinan. Iki arek iki. Masalah rek. Lho saiki ya. Usume adem-adem ngene adakno. Kon adem sih. Nggih. Wah aku ngeringet. Nek kon rondo, aku duda, ya ta? Nggih. Perkara hari nikah gampang. Engko aku sing bondo. Soale familimu kok tekakno kenek, ya. Rokok entek sik. Lho. Wah, Rokok entek sik. Kon kok duwe ya? lho. Emang lah kon minggat gak sanggup duwe blas. Padha mawon krisis kok. Padha ae. Krisis. Kon kanggo sopake rambut bareng. Sopake rambut kanggo. Sopak mboten enten. Semporo gak duwe. Anu enten. Apa? Susur. Saku susur, iki lho ana dhuwit 500 ya. Ngeten lho ngenal. Tukono rokok ya. Nggo susu kene aku maneh, aja kontek, ya. Wah. Tukono rokok perapatan kono. Enak omong rokokan ku, ya. Pun ta? Iya, tukono rokok. Masaken riyen nggih. Iya, ya. Pak Rek, iki golek tombo iki. Kene panas lho sapa kan? Lho, Lho, waduh war. masalah. Pentol malammu. Wis biasa, Dik. Pirang tahun peno gak ketemu. Ono nek 6 tahun. Iya, nang ndi? Teko Hong Kong. Ya, Pak. Teko Hong Kong. Gua ilaran kono. Ngawur ae, aku lak layar sih. Oh iya ya. Ya apa? Kabare apa? Iya, wis biasa. Eling jawane cek bujang-bujangan. Iya. Ya apa sih tetap dagel kan. Nek aku cek ndagel, mesti Iya. peno nek Hongkong kono ya mesti cek badut ya. Oh, kok kono gak ngerti kono karo tim-timan kono. Sekali nek kono gak ono wong ngetim Ya kono. apa? Iya. Anake pira? Wis rabi anake pira? Oh, sing dhisik wis gak dadi sik to. Oret gak dadi wis. Padha karo aku. Oh, aku ngono watakku kaku kok. Iya. Ono paribasan ya. Iya. Ril iki ya. Heeh. Diluk kenek, Heeh. tali digawe kaku kenek. Iya. Tapi nek pikir aku tersentuh, masih wong wedok ayun kok putri Cina tak oret ningkri wis bukatan. Ngono. Iya. Oh iya. Iya, wis gak preketek-ketek sing ngono sampe. Temen wis. Aku Artinya sungguh gak ati. bojo-bojoan lah. Aku gak bojo-bojoan. Padha karo aku ya ngono. Tapi- Bojoku ya ngono. Oh, bojomu ya? Lho ya tas tak pegat. Oh, bojomu. Untune larang. Iya, iya. Dadi kebaktian ambek wong lanang iku wis Temenan. Aku gak iso 100%. Pokoke bojomu arek bangsa kan ditoto wis. Ayo apa? Pokoke bojomu iku arek bangsa kan ditoto. Nek panen pencet ae girange setengah mati. Temenan. Ndak, Dik. Tapi kok ngono sih kok iku. Saiki masalah oleh tombo aku. Padha. Oh, iya kuwi. Iya. Bojoku luwe ayu sik enom. Mas, Lho, Dek, kene. Iki lho rokoke. Iya, iya, iya. Iya, iki lho, lho. Masalah. Aku dirokok, Imam. sak korek iki lho. Iya, iya, iya. Lho iki ngenal awale. Lho, delan bojoku. Sik coba dhisik iya. Lho, iya. Lho. Nalo, Dek. Wedhus gibas iki nututi ae. Sik pancet ae. Pringas-pringis. Kendel bojoku. Ya iki jane ana usus brodol gak kena tangane wong liya iki. Bojoku tak dedek kendel jane. Didedek le ojo masalah. Ya oprek basemen Mas. Apa? Iki ngono. Apa? Ya apa? Iki ngono wekku. Lho, iku nang ketekmu. Mak. Apa? Lek bojomu ah. Lho, gak ero rek. Mulane teko iki karo becocong ae ngono. Lho. Yes, Ya. sepurane war. Lah nek pernah kepengin kenal bojomu ndi? aku. Ya apa? Oh, iki ya? Iya Dek. Ya. Oh iya. Iki lho. Jarene mantuk kain Kenal aku, iki. Iya, kenal. cocok. Kenal. Tuku kain mesti. Cocok tak kelire. Cocok. Pantes sampean nang Iya. ini. Koncoku, Sapa? sing mari teko Hong Kong kenal aja. Kenal aku. Iki lho. Kenal. Lho. Heh? Metondo ndi wedhus potol iki, Mas? Masalah Lah apa? kepethuk cicah. Oh, kepethuk arek bangsa, saiki kepethuk cicah. Aduh, warep lapo kan warep. Masalah. Peno ngenyek ta mbak aku. Wong tak kenalno peno. Kok iso ngenyek? Lu gak ngecek ngono war. Iki apa? Kok lak ketarik teko rambutnya war. Iya. Rambut keriting dah. Lo nambune apa wake kan. Tahu aku sare iki. Peno mesti tau ro. Karo ya apa? Apa? Ngawur ae kon ngono. Iki sibutku. Lho sibut.
Wah, kalau sibut. Budenge biyen. Tang bojoku iki war. Lho ya apa sih? Lho masak iki bojoku iki ngono. Wah, ya apa iki malah dadung kepuntir gak karu-karuan iki. Kastine anek rebi. Blas. Tak Mas. Saiki wong temen-temen iki ya bojo peno iki ya bojo. Iya. Wis wong peno ambek aku ya dulur. Iya. Dadi urusan bojoku ya tak jake mulih. Iya. Bojo peno ya jak mulih. Soale gegeran, tak gak sampe pegatan. Lah lapo wong kadek aku ya durung lapo-lapo wong tak kongon blonjot. Aku ya kepethuk dalan tok ae. Iya iki mang. Terus arek tak kon tuku rokok ngono ae. Nek ngono ayo padha mulih ya. Wis iki wae. Dulur ae. Ayo. Nah, wis sakmono sik ya Lur. Ceritane koyok gadung mlontir. Sampai ketemu maneh nang cerita liyane ambek Kartolo CS.